Sak derengipun kula ngaturaken sungkem pangabekti konjuk sinau. Iya. Ing suntompo nipun ratu. Lamune aku. Bilih sedaya abdi dalem sampun sami. Menapa gladen beksa kepareng kawiwitan? Iya. Dawuhana. Ingsun kepingin periksa anggone padha peksa. Sebab besok ing pahargan jumeneng ingsun ing dina soma manis ingsun ngersake beksan agung kanggo nyugata para tamu. Pada sampeyan sakit meriksani langkung rumi menawi sak mangke tasih wonten kirangipun tasih sakit dipun kerumah amargi sampun ngantos damel cuwo sedaya tamu sini. Ya prayoga dawuhun agi diwiwiti sendika minurah sembako kula dawuh dalem Gladen beksa kang pungkasa bisa kawiwitan. Sendika Gusti.
ingsun marem diajak. Ingsun yakin para tamu mesti bakal ketuju krono mriksani beksane para abdi dalam kebutuhan Kraton Pajang diajak. Menawi sak mangke santri wonten ing Bapak Dedawu silakan. Supados lajeng mangke. Wes. Ingsun wis marem. Ingsun bombong diajak. Yen sira kepiye Sopati? Iye. Sampun sae lan ngremunaken sanget. Sak mangke para tamu tentu kemawon sami karengan mriksani beksan srimpi menika. Nuwun sewu, Kang. Sumanten ugi kula. Ketingal sampun ngremenaken lan boten nguji man. Kula yakin sanget sinuwun. Nuwun sewu, Kang. Iya, Dimas. Kula namung ngene. Temu tepi ya, Dimas. Menapa mangke status kersanipun Rama Penembantu? Romo Penemban Kudus menika ora boten remen dhateng tetinggalan ingkang kados ngaten menika. Menapa mengkaten? Inggih. Kula kados pundi menawi beksan menika dipun gantos beksan ingkang boten nocok penggalipun Romo Penemban Kudus. Kula padhe nyuwun priksa Gusti Pamala. Kados pundi? Penembahan Kudus menika tiang Jawi menapa sanget. Menawi tiang Jawi king menapa mboten remen dhateng kabudayan Jawi. Beksan srimpi menika rak kabudayan Jawi ingkang adiluhung. Wis. Yen ngono. Perkara pasugatan beksan disumenekke luwih dhisik. Ingsun bakal raju lebih sih. Sebab ojo nganti ing pahargan jumeneng ingsun nocok penggalih Romo Panembahan Kudus. Menggalam saya bu sini. Iya. Kenapa keparang Romo? Iya. Ingsun keparang. Menawi Romo Panembahan Kudus. Boten remen dumateng so ingkang ati luwung menika. Menawi Romo Panembahan boten diaturi sawung kene sak mangke sak sampuno putusan menika rampung dembe Romo Panembahan kuwi dipun aturi rampung yen sewu kok dosan cukaya kembali sewu kula ugi sarujuk alih pemanggihipun kanca. Menawi Penembahan Kudus menika boten remen dhateng sanget. Nggih kajengipun boten mriksa. Lan saking pemanggihipun sak sampunipun beksan sri dipun pameraken ugi beksan ingkang dunya. Kadosta beksan tadi. Para tamu dipun sukani wedal. Supatos pahargyan mangke gaenggah dunia Surakerti. Sira aja duwe penemu kaya ngono. Ingsun ora kepengin. Ing pahargyan jumeneng ingsun. Malah gawe cukup penggalih omong Panembahan Kudus. Sebab sira kabeh kudu potong ngerti. Kang paring panyengkuyung. Goning sun jumeneng lintir kalenggahan swargi Romo. Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Lan ingkang paring patedan asmo ngawanti pura. Minangka jejuluk ingsun. Yogi panjenengan. Romo Panembahan Kudus. Menawi
Dan maksan lajeng dipun gantos maksan ingkang sak mangke saged ngremenaken penggalipun kados menjadi kangas prayoginipun dipun gantos juget utawi lelagon nanging ingkang boten nocok penggalipun Rama Penembatu. Yen ngono, jar sebrat. Dawono marang Nilurah Sungguh. Utusan Srimpi dicugarake. Sendika. Sopati. Yeah. Laras dawuh Rama Panembahan Kudus. Sira kang bakal merangkani jumeneng ingsun. Sira saku. Matur nuwun sanget. Sendika Kanjeng. Punten dalem sewu. Menapa sampun putra saes. Napa mboten langkung wicaksana menawi ingkang mrangkani jeneng dalem menika setunggaling temenggung sepuh ing pajak. Yo mergo reksa pati iki pendherek ingsun saka Demak. Kulo dheweke ndak ketepak. Minangka pepati ingsun nglintir simanca negara. Setya lan bekti marang ingsun. Jih, sampun sih. Kulo namung saos wae. Oi, luduk lan binar. Cecak wae, kon mung sedika. Wigati apa? Sak dereng nggon abdi dalem kula matur, langkung rumiyin ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sini. Semanten iki kula ngaturaken sinten pangabekti kula. Ingsun tampa. Ora luweh puja-pujine ingsun tumrap sira sakloro. Tipo kebenaran. Siro sakloron marak ing bangsalah. Ingsun bakal paring nugro pangkat marang siro sakloron. Rehne siro sakloron klebu abdi dalem kang melu loro lopo. Mula wiwit dina iki, siro sakloron ndak paring kalenggahan. Minangka tumenggung. Atur sembah kumuji. Kesang kulo badi kulo pasrahkan sak petahip. Kangge ngabdi betah. Semanten ugi kulo sungguh. Sejak kesang kulo kumasokaken kangge bebetengi negari dalem pajang. Aku ngekseni sumpah. Unda ing pangkat lan kaluhuran. Kudu sinartan saya bekti lan setya tubuh marang negara Pajang. Sang iki lasta pembinaanku sinuwun Prabu Ngawantiku. Sendika Kanjeng. Salajengipun kula kekalih badhe caos pelaporan ingkang sakalakon migatos. Ana apa? Inggih kasihan sinuwun Kaulah dalem ingkang saking Demak namun boten gadah papan. Para gesangipun namung nemplek-nemplek dateng sadinah pap. Kaliyos menawi perkawis menika boten enggal pendirian penggali.
Allah dalem kuli badhe wangsul wonten ing Demak sinten. Ingkang ento watos menika sareng sampean dalem ingkang jumen. Wewengkon padusunan boten tentrem. Kathah begal kecu rampok ingkang sami jarah rayak bandhanipun tiang-tiang dusun. Apa sing ora sarujuk goning sun jumeneng ana ing bangsa. Joyo. Yen ngono. Pajang uga kudu gawe kekuatan kanggo ngadepi atar. Kumpulan. Sane Kanjeng Sunan Prapen aja nganti dadi kasunyatan. Sak banjure marang sira Reksopati. Nggih, kula Kanjeng. Kanggo nyukupi papan lan kebutuhane para penderek saka Demak. Mula umi lungguh an pekarangan para bekal lurah lan tumenggung pribumi Pajang. Dilongi lan diwenehake penderek saka Demak. Sing badal dawuh disingkirake saka Pajang. Menapa kedah kados mekaten? Ora ana dalan liya, Reksopati. Kudu ngelongi bumine pribumi Pajang. Kanggo nyukupi kebutuhane penderek saka Demak. Sendika, nggih. Thank you.